Bang Toba. Kok dhewe kono lho, duite selesne kono. Duite tak jelas kene ya, Mbak. Yo. Jod. Kayak pesenan kopiku ya akeh banget itu. Kayak delivery order kabeh sisan. Mbak aku dewaki. Aku rasa gak kopi kok, Mbak. Orang gawe mau ngeter ketok. Oh, amah kontrak kerjanya toh, Mbak. Iya, tapi ya kuwi opahe mau sithik. Soalnya kan mau ngeterke nggon kampung kene tok. Tapi boleh sapa wae, Mbak? Ngene Pak Kliwon, Pak RT, Mas Momon karo Mas No. Terus ngene Pak Didi. Sing lagi bangun omah kuwi lho. Tukange kabeh dipeseni kopi kene. Nek udah kopine diunturku sore sapa ra, Mbak? Lah wong pesene kopi pagi kok diundur sore pe to, Dot? Wong aku isone sore lho, Mbak. Nek esuk sekolahku ya iso telat no. Alah, mau lagi jam 6 lho, Dot. Kene iki cah disiplin kok, Mbak. Aku soal sore, Mbak. Aku nek butuh kontrak kerja, aku siap. Kopimu, Mas. Pesanku nggo siji lho. Lah iya njipok siji. Lah iki nek telu no. Lah apa sing pesen kopi sampean tok? Pesenanku ya akeh. Iku pahit. Lah iya iki kabeh pahit, ora nek sing manis, kecuali bakule. Wah. Iya. Ora kowe dhewe sing lemar iso kecok is. Lah nyatane ya manis tenan lho. Wajar to nek dilem dhewe. Iya, kowe iki manis, jan manis. Ning manis ya manis buah talok. Piye kuwi, Mas? Bener manis sing ra payu didol. Pak Ijo. Butuh tambahan sangu apa ora, Jo? Rasah ngece, Mbak. Aku ki tenanan lho kok diarani ngece to. Kene sangu pokok ora duwe kok dikoni tambahan sangu. Ngono ki ngece ra. Ora duwe sangu to. Ngecemu lho, Mbak. Aku kira ngece ya, Jo. Aku arep menawarkan bantuan. Aku ini duwe harga diri, Mbak. Aku gak mbok sangoni, akhirnya mbok ece. Wong kok senengane suuzon. Ya tetep ngono. Langkahmu wis tak gambar, Mbak. Aku ki arep menawarkan kontrak kerja, Jo. Kowe gelem apa ora? Kon ngangkat apa, Mbak? Ngeterke kopi ki lho ning pelanggan. Lah, engko ongkire iki kan iso mbok nggo sangu to. Nek ngono kuwi aku gelem, Mbak. Di gorene. Oh, iki pesenane nggone Pak No karo Lek Darso. Keno. Pak No daging orderan datang. Lah kok sing terke kowe le? Kula dadi waiters kok, Pak. Wah. Elok tenan. Jadi dikontrak Mbak Is dadi waiters ngono ta? Nggih, Pak. Kula dalah mriki nggih, Pak. Iya. Sing 3.000 nggo bayar kopi karo ongkire. Sing 2.000 nggo kowe. Kula ngetis, Pak. Iya no. Nuwun nggih, Pak. Sik. Kowe ndek bengi kok ngendi? Kena main karambol kalian jenengan kok. Kira-kira enek barangmu sing ketinggalan ning kene apa ora? Mboten. Boten. Sik, aja lunga sik. Sarungnya sapa iki? Sarung kula, Pak. Nyo.
Iki bedine sapa iki? Bedi kula. Ngono kok jare anak sing ketinggalan. Nyo. Wis takon ngeteke paijo to, Lek. Alah urung diterke yo is yo urung. Oh, paling lagi OTW, Lek. Soale njek mau ngeterke ngene Masno dhisik. Oh. Wis, iki gak aku eta is ya. Wah, yo ora iso. Wong iki pesenane Pak Didi kabeh dienggo tukange kok. Tur meneh, sampean rak pesene pahit to. Iki manis kabeh. Lah, nek ngono, aku gak enak sing pahit. Dan Dah, sampean mresik wae lho. Ki mesti paijo tekan omahe sampean. kowe bocah sing opo pasrah gawean koyo ngene iki. Nek carane ngene iki, kowe iki jenenge to. Marai pelanggan gelo. Mulane golek ning omah ora enek. Mulane kowe kuwi mulane. Kowe iki lambene selak kecut. Kopine dinteni ora teko-teko. Besok meneh kowe iki nek dadi waiters iki sing disiplin, tepat waktu ngono lho. Lah ora lagi ngeterke nggone Pakno lho, Lek. Kan kudune ngeterke nggone aku sik, Jo. Lagi ning nggone Masno. Wong perintahe bosku wae ngeterke nggone Pakno sik kok. Di bayarane. No, Loh, kok gorong 1000, Lek? iki kopine kan mung 2000 to, Jo, regane. 2000 ki nek ngombene kopi ning nggon warunge Mbak Iis, Lek. Ini nek di delivery order ki nambah 1000. No. Rame wae. Lek, kok duitmu cilik-cilik iki apa? Lagi garing to, Lek? Lah ngopo to? Ngopo? Iki lho, Lek. Aku duwe 5000-an. Loh, Lah rumangsamu, nek kowe ndedek 5000-an wis menangan, Itu ki ate, ora wong sekedar 5000, 10.000 yo ono, 20-an neneng, 50.000-an neneng. Ngene iki wonge selalu teles. Padake kaya wong garing. oke. Kowe tak ceritani yo. Aku mau ngeterke kopi nggone Pakno. Wis mudeng, aku wis mudeng. Nah, Pakno ki to, bare nggo dit 5000 iki, Lek. Rinciane sing 3000 kopi plus ongkir. Sing 2000 tips dinggo sing ngeterke, Lek. Padahal to, Lek. Pakno iki wonge ora terus koyo sampean. Padune iki kira arep njaluk tips aku to. Oh to. Ora, Lek. Aku iso mung banding-bandingke. Oh, kae wonge garing tapi lumo. Oh, kae wonge teles tapi pelit. Iso aku gor nikeni, Lek. Ngono. 3.000 mau di. Yo. Tak ijoli 5.000-an. Oh. Nah, nek ngene ora sida tak bandingke, Lek. Dongak kene kan penak. Muga-muga sing garing tambah teles, sing teles tambah teles. Udan mopi. Kentus. Ya bayarane kopi, Mbak. Gone iki tok. Ya kudune piro? Kudune 6.000 no. Nih, 1000 gorene. Kok 1000 piye to? Iki lho, setoranmu ae kudune kan 6.000 to. Wong kowe setori kurang 1000 lho, kok njaluk 1000 piye to? Kopimu regane piro to, Mbak? Regane 2.000. Tapi nek di delivery order tambah 1000. Dadi 3.000. Setoranmu lagi 5.000. Kurang 1000. Kok iso njaluk 1000 piye lho? Sing ngeterke mau sapa to, Mbak? Nah kowe no. Berarti ongkire jatahku no.
Ya iya. Nah iya, berarti sampean bojone aku 1000. Oh iya. Sik. Yo, Mula nek dipernahke manut to. Kene nek gor hitungan kaya ngono ya di luar kepala no. Jo. Sik. Ki tugasmu urung rampung. Iki ala jam 7 lho, Mbak. Ya sekolahku telat no. Lah, mau garis angkatan tok lho, Jo. Wis tondang digas. Wah, lumayan iki. Ini sapa iki, Mbak? Ngene Pak Didi kabeh iki. Wis ndang gas sat-set. Kok ora mangkat, Dot? Wow, Ngopo iki? kowe digoleki ora mudeng. Kuwi piye to, Jo? Utane aku nang kene malah nandang teko lho. Gara-gara kowe iki, aku di sini sih karo Jolotot iki lho. Wis jenengan, Pak. Aneh kula. Andang mangkat. Sik, aku tak ngampungi kontrak kerja sik. Opo kowe mangkat sik wae, Dot? Engko aku tak mangkat dhewe. Wah, ora penak no. Wes gendang dirampungi. Tak nunggoni ning kene. Sik ya. Mbak, sampean bojone aku 2000. Wah, ya ora no, Jo. Kowe sing nambahi aku 1000. Hitunganku di luar kepala lho, Mbak. Manut to wae, asal mbok ayeli. Nek iki mau aku manut, tapi nek iki hitungane beda. Beda-beda, Mbak. Kopi papat regane piro? 8000. Lah ku 10.000 lho, Mbak. Kan ya jujul 2.000 to. Lah ongkire, Lah ongkire 4.000 kan jatahku. kuwi nek lehmu ngeterke petanggon beda-beda. Wong iki papat iki sak nggon ngene Pak Didik tok lho. Ya jatahmu gur 1000, ora 4.000. Wah, ya ora fair lho, Mbak. Sing ra fair ya kowe iki lho. Wong jatah 1000 njaluk dobel papat iki lho. Ya iya no. Kan kopine sing tak terke jumlahe 4. Kecuali nek sing tak terke kopi jumlahe 1. Iki hitungane per lokasi, Jo, ora per gelas. Oh, berarti ini, Mbak. Umpama sak lokasi sampean ngekon aku ngeterke kopi 10. Berarti jatahku gor 1000. Ngono. Wah, nek caramu ngono, dan ningkat omah karo munggah kaji no, Mbak. Wis ngene weh, jikok tengah-tengah. Jatahmu 2000. Wis tak ngalah wae. Akal ana ora apa-apa. Ngakali piye to? Iki jalan tengah. Stop. Cukup perdebatan. Maksudmu piye to, Jo? Mangkat sekolah, dadak kontrak kerja barang. Lah aku golek sangu lho, Dot. Aku mau ora disanguni Pak Bugang kok. Kok nek tekan sekolah telat piye? Telat ya kula nuwun no. Kok nek gerbangnya ditutup, didodoki no. Senenganmu ngene iki lho. Senengan ngentengke masalah.